caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinon darat sader mi nglampahi so ulo sawah sapa ngedot katon owah atiku wis kepelot saya bebuk ngerasaku namun bisa jejake tan sliramu spesial kini kalian terbanjir Bos Asma ya saya aja sini kami mantap asik ya juga buat Cak Sim semangat Cak Sim karena Hidayah semangat aduh dik Mas Gadi kopi nih ojo kopi ki kopi omah kono kalau waros liramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang adem sarwa mikir pati rapi sojojo kaya ora bisa ngocati saperati anane godho ati nanging aku wedi bloko bukasane tamahan loro tresno nadya yen gak tulung nanging jaket sajroning atiku gonku nadang tresno iki dik wis kinodran sader minggapai ulo sawah sapa njut naton wah atiku tak kepelon saepo buka rasaku lamun bisa ngelantunan sliramu yuk digoyang kembali polo ya masih permintaan sekebanyakan buat Bos Asno ilange gila kalung cerit cerit aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggonku lali janji ngopi yen wong tansah tak anteni
bergoyang ya bang sawitan menganti Gresik tempat wonten dalem Bos Asro. Senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang gonku lali janji mopi yen tansah saksi pungkasane ilang ana ati pancen kowe ora keton ninggal aku kabar pisan ora aku dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke ora gampang dan lali benda dunya kuwi dudu ukur ora lila gelang kalong diwenehke wong liya ser kita yo pos ireng-ireng luntong ana kencak atuh dik gawe sepatu ini ki jane Mas Gandhi sing gendeng ki jane Mas Gandhi kadung seneng Mas Gandhi wis gak pretang-pretong donyane entek ayo melok tanggapan aku nambung sowetan ya yo ao yo iyo tenang ini iki dikane yo sing ndung omah Bos Asro nang Jombang mampiro sengon lebah geneng munduk akeh wong dene bisa sene dodok gak sambang Mas Gandhi nek kirim ingon dene ora seneng taksih apa Mas dene aduh dik
barang kene Cak Sulapi CS lane ireng relu tempo sasno ana kedek kok gowo tali nek wis kadung seneng jare wong kae gak sapretang pretung nek bondone entek aduh dik ayo adek warung neng doli adek warung neng doli aduh dik dalo segere banyu mili karo di bentuk dijajaki cuma dodo yo iyo ini ki Mas Gadi gideng ya ora apa-apa lho jene tenan Mas Gadi pedote tali Mas Gandi jare cakai kena di sembung bareng pedote tresno Cak Sim katone moto sliwer truk moto ya yo ao yo iyo nek ireng pokok ireng terus yo runge untung ana kecek makone peteng aduh dik nek wis kadung seneng dulur Cak Sim wis ora rasa pretang-pretung Cak Sim lah nek bondone entek Cak Sim aduh dik atek warung ning mara seneng ya yo ao iya nanti no Mas Rudi wering aku diwang to Mas mergawe ngene dulur dhewe wis ora usah gupo-gupo terus awan iki sing digupo iki apa ya ora usah kesusu awan-awan iki lho sing disusoni iki lho sapa lho lha ya ta ngene kok kalem-kalem ya Cak iki ngibur warga bangsa Bos Asno digawe Bali bareng tianyang ora diragani iki ngono gendeng jolajoli asing jogeti lak yo para nabi ane Mas Gandi ora melok keri jolajoli kanggo pareaksi Seruku bacok ela
desek ora ngomong bareng penak lah kok takon tunggale cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura riwariwi sing digoleki karo Mas iso bayari ya. Duitmu kelarang iki.